Loh, lapangan kok tutup? Kok keren, Neng? Wah. Bak. Tuh mana gerar moro mesti kabar-kabar kuwi. Tahu HP rusak. Iya nih. Ana ngopo? Ya penting terusnya diingkai lho. Iki mesti tuh mana gerene iki kabar-kabar rosek ngono. Kene jare kene. Iya. Terusnya sing omongan tingkae, leh ngomong tingkae. Sing gone anu dingi to. Mamet dingi. Lah, intine aku kira ngesrahne sing tak gawe anu dhuwit sing dikanggo wong kan awak iki termasuk kader penggelake. Dadi sembarang kuwi aku serah karo awakmu. Terus tak percaya ki ning awakmu. Dadi aku apik elek bosok kowe meruhi apike karo kowe. Ora bagus tenanan iki sobodo lah mengatur bolo-bolo. Sing penting sing dhisik-dhisik yo sing bolo cedhek termasuk gembos. Lah, lho. Lan iki sing sak gendol? Lah ya wis tak amane to, Kek. Ya wis syukur lek kok aman, Ge. Dhisik tak gawakne 20 lho, sian. Wow, iki Kek. Iya, Ge, sing komeng tokno dhisik. Tak roh, tak jlentrehne dhisik. Kanggone iki ngono. Iki. Iya. Yo cek ditumpuk kene. Kene ora usah ditumpuk sejejer. Ngene iki. Ngene ya, RT 1 awakmu dhewe. Nomor 2 si Bendol, nomor 3 Gembos, nomor 4 Jono, nomor 5 Memet. Ngono. Iya. Ya sik kita singgahne sik. Iya. Iya. Bismillah, niatin mimpin warga kampung Tiwul. Coba tak andal nih. Ya kuwi lho, Kek. Wis to tenang ya pokoke aku kuwi tak dukung pokoke. Ya golekne masa kowe. Alhamdulillah, lek oleh nunggu tak tenan wis to. Lahir tekan batin. Wis iki engko sak RT ngono aku ngeblek ning kowe kabeh. Amin. Pokoke tak dukung tenanan kowe. Aja kuwatir. Sak RT iki engko mesti tumpek blek nang kowe. Anane aku teko kene iki kowe sing tak torke. Ini lho. Kabeh ku mau situng ya pegawe ban 20. Ki itu yo karo mesin lho. Heeh, yo wis ngono ae kita pamit. Wis kesusu apa ora ngopi? Ora apa-apa wis pasrah tenanan aku. Siap. Tenan yo wis ngono ae. Oke. Hati-hati ning dalan. Ini gembos ya sing tak dhisik nih. Kayak 500 wis ngutang ngono nih gembos iki. Kayak temen. 500 ki wis oke. Gitu. Lu. Kuat. Mau. Ya aku rezeki kira nang ndi kan. Gembos. Gembos.
Halo, Apa, Bos? nang ndi awakmu iki posisi? Iki aku sing ning dalan iki arep gune memet aku. Ketepaan iki. Anu, kowe bablasan nang nggon aku e. Aku lek rezeki iki mengke. Ngapain apa? Wis to aku lek rezeki. Aku lek rezeki. Rezeki. Heeh. Alah rezeki yo siap. Ndang, Yo wis. Reno. Oke, ndang merapat. Oke. Yo. Ya. Gese lek ra liyane gembos ya ora enak lho wong yang ndi kok sangguban serep. Piye? Aku lek krungu rezeki iki. Sepeda lho gese iki. Sepeda motor lho. Piye enak apa? Lek ratne ya ora enak lho, Bos. Nang ndi sangguban serep. Gese iki sepeda motor to. Lah nyatune yo. Gini. Ya, Piye? Yo apa iki? gese aku lek karo kanca aku yo. Lah kok kowe sik duwe dhuwit samene kean? Jelas panggang ngeslot kowe iki. Lah orang iki singgahno dhisik. Tak omong iki. Singgahno. Wis kok saiki tak critani. Aku ki mbolo. Selain brintik, ngomong iki sik dinggep sik digugu gese. Apa ngeguni? Lah kok yo enggak tenan lho gese. Percaya lho. Lah iya to. Aku yo ngumun lho. Kayak menek iso percaya karo awakmu. Apa ndak ngerti lek awakmu ki seneng duit? Gese sak RT nggonamu tak pasrahne awakmu. Oh. Engko Jono dhewe sak RT nggone Jono. Memet yo sak nggone sak RT ning nggone Memet. Bendol yo sak RT nggone Bendol. Kabeh engko pokoke awake dhewe nyambut gawe bareng. Engko sing nang ngarep aku. Sing laporan ning nggone Kekmen aku. Pokoke nek duite ini panggah siap. Duite pokoke gas pokoke. Oke. Coba duit 500 sing iki ceritane iki arep tok ngene aku apa tinggi calon pemilih? Lah iki kok tuku bensin kena, kok tuku rokok yo kena. Kae lho, gese kok nggih tuku serep ban serepmu kae yo kena lho. Lah ngene lho mari lek duit 500 gese kan ning kon nggonku wargane enek 100 warga RT nggonku. Lah satunya 5.000-an lek duit 500 iki. Engko ana dhewe kuwi. Oh enek dhewe. Yo. Berarti carane iki sik DP ngono ya. Wis to kuwi Oke kok lek nggih. ngono. Ban serepmu kae yo rapi piye guys. Sepedahmu iki gese gen aman kowe lek nang ndi. Bener kuwi. Sip iya. Aku lek karo kanca mbur nyatunan. Kowe tenan. Masalah duit kok pinter kowe golek ubetan ta. Aku ki mbur lho, wong ayu gumun to aku karo awakku dhewe iki. Lho wong turu lho gese. Dadi gugah ki dikeki dhuwit lho. Ayo kancaku pandha tak dumi. Piye kowe iki gese? Ora lho. Meneng-meneng kayak minatine kok gede. Jadi duit kok ngendi lho sakmono kean ki magang lurah ki ora duit titik to. Kira-kira kok mbok sutrekne to lambemu kok iso lenyeh men ngono. Perkara kok jambudel. Aku ki golek karo jambudel jan masalah. Aku demen. Tenan. Jambudel. Paribasane nang kampung Kiwul iki ora usum jambudel. Mbok ning Blitar Kediri. Tak parani lho gese lek aku butuh. Iya. Di jambudel ku meng lho gese. Bocahnya kuwi ora lompo. Ojo jambudel barang. Wis ngono. Tantang sik. Aku nang dalan. Iki wis wis padang aku. Jalali. Anak bojone tumbasne bakso tas ora rezeki wae. Enggak ya sate. Ya wis, hati-hati ning dalan. Ya. Kurang telu. Ayan. Sopo iki sing tak anu dhisik? Jono sik. Rontok. Memet e. Nang ndi kowe? Reno, penting. Storene penting enak rezeki iki lho. Nang nggonku enak rezeki. Rezeki. Ya wis, OTW. Ya oke, tanteni. Alah wong ngerti kayak rezeki kok tidak umum kayaknya lho. Bagi kamu iki jatahmu. Bukaan dhisik lho. Kosong paling. Lah, kowe iki tumon to kok ngapusi karo kowe iki. Kok enak kok ngene kosong iki. Jale. Sik, iki duit apa iki? Iki sing ngene. Kek men. Kan arep magang murah to. Ki angger RT. Kene RT nggon aku. Iki sing
Aku iki dikon ngadeg ke sing ngurusi aku. Di RT nggonamu kono. Kok sak RT kowe dhewe sing anu. Sing ngurusi. Kowe jono yo. No. Bendol sak RT sing sing tak ngomong bendol gembos. Pas kok kene mengke. Tak telepon yo moro lho gese. Kayak benar makan luar. Heeh. Terus awakmu kon ngadem. Heeh. Iki minangka DP. Saya tak sih. Mama terus gak uang swidak lho wargane kok. Gitu, ki 600 ki ora Pakai 600 apa 5? Jiro lupat 5. 5 lho gese iki jiro lupat 5 lho. Iki gese iki wis disambung lho iki. Iki DP. Engko kowe datahanan warga ya to. Lah wis kok data wong pira iki DP. Iki sik sementara kena ngidku bensin kena ngidku rokok. Engko Ini jagone karo tamu dulu. Serunya mau piro Mas? krung kowe wong telu. Ya Wis wis anu kuwi ora aja digawe berat to. Wis to digolekne masa. Sing penting awake dhewe iso mubeng. Engko lek kok data laporno nang aku. Mari kayak mengki nek karo awake dhewe tok lho karo liyane mati dilek klibat kuwi lho. Engko karo aku. Kena jambudul ki. Ya wis ora udan wis iki tak tompo ya. Ya wis ora udan. Wis kono. Hati-hati. Ora maksudnya kaya jono karo bungkus apa bener. Wis gampang kok tak urusane tak telepone wis tak kowe. Kok bengi lek ora udan. Yo, oke siap. Kok tak nono. Dobel ini bungkus. Sampai suwek barang adem. Semuanya ini kayak awan ya menurun teko. Malah rapid pisan ini. Sepurane met. Dadak kejenggreng aku ngene iki. Udan. Enak iki. Uang ibu yang ngenteni nawani to, Bos. Iya kesuwen. Wong enak. Entek bensin itu montormu kok iso ra konekne. Motorku saiki gawe listrik. Kurang wis ngasu. Dari suarane. Tak ceritani yo. Aku mangi kok boleh sumpah. Terus Kayak min kuwi ndakno karo magang lurah. Suwek kuwi dadi tim sukses e. Lho, aku oleh bagian lho. 500.000. Iki sik DP lho iki. Iki DP nggih aku dhewe. Engko jere arep digawe neh. ora sah cerita. Deh, Gese aku ya kok meh suwek lho gese. lah awakmu kae iki Yo 500. berarti ngukur konggonku enggak lho. Oh, aku lho nang. Ora. Nggo kowe iki apa ya pantas, Mas. Pantes piye? Kayak ning kok iso arep magang murah iki danane kok ngendi lek ra atul gunung sawe. Wong kayak men terkenal pembeli kaya ngono kae. Lah iya to. Kok iso ngengei duit kaya ngene? Tapi termasuk suku termasuk cetok. Maksudnya itu orang lali bolos. Cetok lho sebab. Seroleh gawean ini kan yo orang liya sik ngono kesek. Berarti hakmu yo oleh engke ya. Oleh yo 500 lah kayak tangane wong wedok omah. Batinku, Mas. Besok iki isi wayah herang iki ngono. Lah kok yo iya ta. kayak mul mutung. Ceritane kayak mul ngene ngono lho iki kayak. Ora lho Met, aku ki gumun ya. Lah kayak men iki lak yo Pak Lekmu. Iya. Nyapa kok ndak awakmu sing tim sukses nyapa kon suweki apa kok percaya men lho karo suwek. Lah padahal suweki wong ngono kae lho. Moto duiten. Lek suwek iki enak. Soale iki kaya ora ngerti suwek eta. Lek eneng geleme enek sing dipure. Kayak sosok yo gawe umi-umi. Ora lho bocah kaya nyatu. Ketok yo ngono anjane.
Kita ora lombo lambene iki. Lah wong iki iki ceritane kakek iki padu karo Lekmen. Perkara apa kuwi? Perkara sapi nyatu sapine kakek kan ngajer kok. Ya sapi konggone Mbah Mien. Kuwi tibane bagane kakek kon ngedum karo Lekmen kuwi. Barbarane Lekmen iki njaluk bagian dikirange sapi ku babar dadi oke nyatu wis meh 9 tahunan to, Bos. Lah didunune lek sapi majer kek men iki ora percaya. Ngono lho. Wis ora dingi ceritane padu sing ngene cerita tangga-tangga. Aku ora roh aku dolan. Mati salah. Ndahne lho bapakmu. Ya glundungan nek pamane wong keke wong ora isanan lho bapak. Mbok mau jere osan yo. Pak, Mbah Mame. Mamanya ndro le, nang Pacitan. Oh, orang ngenteni bapak sampean ra mulai-mulai suwe ora mau. Ya, nek paling ngepol nah. Jawa tak ternem bos, lah orang ngerti lek waduh karo Lekmen aku yo. Nggih enak kesuk. Sukmu tak kontene jane wis ora teko-teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah Min, Dodo dosa umurmu. Alhamdulillah. Dirasani iki nggih. Sebagai suwi. Lumayan. Kaget omongke. Ya aku mau kok kedutan itu. Gese iki ngene Mbah Min aku ki matur suwun banget. Ki mangki aku kan kok ngene suwet. Jere awakmu ki kok tum-tum duit lah aku dingai. Aku dingai memet dingai 500-an. Matur suwun banget Mbah Min. Langsung tak ngene buper nganti lho, gese tak ngene wong wedok. Jadi 500. Yo engko lek aku arep gembos perkara kerjane iki yo tenanan tok labu kowe mesti bodo kan ya to. Jane 500 piye? 500. Lah enak suwake catur ora kena dipercaya. Maksudnya Gese tak serai duit 20 juta ki wong sitok ki tak kon menehi 4 juta. asli yo milih 500 namu. 500 namu piro? Jadi 500. Lah iya. Wong mang surup-surup arep udan nang tok kae iso. Jadi oleh rezeki opo tak kok dhek menang slot. Lah ngono kuwi ra padha karo digajak dhewe suwek. Piro le mung kae? Wong sitok iki tak kon ngedumi 4 juta. Kek wong piro? Wong 5. Lek duit 20 to re 4 juta no. Masalah. Pasti ngene iki. Aku yo ora sok resik dadi wong. Aku ki ponakmu dhewe kok iso kowe percaya suwekmu ki piye to kowe iki? Ya karepku wong suwek ki yo jarene ki nek dipercaya to. Ah, Jelen kono ki bocah iku lho bocah wong srawung. Tegese yo iso lho jarene golek anu kuwi pendukung kuwi. ya patutnya dhewe lek mau ngebang kowe semua. Ora trimo ngedang dodolan panenan iki resik tak dol tak gengun. Kowe wong ngopo lho kowe? Ora lho kek. Kek duit 20 juta lho. Aku ngur dikek 500, pemer 500. Lah iya. Lah turane saja disentem dhewe. Oh, tapi bocah kurang ajar gawe iki. Tangan kuku tenan iki. Ora ono kono mabraken kono ae. 500 lho. Lah 1 juta. Kek. Sik kene. Tamu rene to. Iki engko rasah kokan pitakon ning suwek ya. Teko kono langsung jaluk kabeh saknene dhuwit. Iya, Bener kuwi ngono ae. Ndak budal Ya lho. wis pokoke Iso. ora mikiri dosa mburi aku saiki. Ngambret. Mumet rasane kayak men aku ki. Kan wong iki ora percaya karo dulur ya ngono kuwi. Percaya malah karo suwet pun antimu ora percaya. Iku ngono kuwi. Kemudian kone among iki cerah karo kakek. Kuwi masalah iki. Jaluk bagian. Apa jenenge? Sapi kan karo Mbah Ben ditinggali sapi siji wedok. Nah, timbangane didumpet ora sepiro karo Kek Men iki dipercaya kon ngopeni kakek. Lah mung gue Kek Men sapi lek wis enek 9 tahun kan wis babar. Iya. Ora ngerti yo sapi kuwi majer. Lah Kek Men ra percaya. Kakek lho sampe burik mulai saiki. Urip Pacitan ngono lho saiki. Dane ya lho bapakmu. Sampai tukaran ngono kuwi ya. Lah ora bae yo. Mungkin nang jaluk bagian kuwi yo nggih imbuh-imbuh arep nyalonke kuwi. Paling iya kuwi kek. Lah kok iso kebleteng ning suwek. Maksudnya piye to Kek Men? Waduh arep dhewe. Aku yo gumun. Kuwi sadurunge yo ora telepon kowe blas lho. Ora telepon. Kek Men kuwi maksudku. Ora telepon blas aku moro-moro dibel suwek ki mang.
Ketoke ate nyerah lomba bocah iki. Lambene iki kira disotrekne ning endi ngono. Sopo? Suwek. Kok iso kayak men percuma jane kaya ngono lho. Jan gumun aku. Kan kok teko nggon ora ning Indonesia kok kan lho kan Samar kowe Ulah teh, pikiran kaya mbuh ngono. ora tau ning kayak men sing ning ngarepku lho. Lah iya. Kaya ngono lek ra kebaca nu kira-kira yo ora tau lho kayak men gledos kaya ngono ki. Tenan lho. Yang jadi 20 juta lo met, kene adol-adol sembarang kalir. Yo ramah itu lho makanya dia terus sampai kaya ngono iki. Kayak iki lek monggo bulik krungu mbahne. Lah iya. Mesine panenane nyatu didol kabeh tulisan ngene. Salate gongko ono to Ngomong iki. kaya ngono. Sing ngombo dek iki. Ngomong yo ngono lho, jare sawahe entek geri, sembarang resik ngono. Sing lor Gunung Jabung iki tenan. Are lemah 450 tenanan lho kuwi. Berarti yo pentulan ana kayak mendian. Meneng-meneng tapi sajane wong nyate yo rada mlecing yo. Mulane to nilai tebu ngono kuwi to. Iya wong lek mlecing malah keblowok ngono kuwi. Malah keblowok malahan. Kayak ngene, Bos. Ya babakan kayak men kok ya sesuk lek awake dhewe ketemu suwek wis karo rewang-rewang ngomong ya ning suwek ya mesakne kayak men ya dudu wong liya to ya. Iya iya. Ya engko duitmu ya penake ngomong ya balikno. Aja titipne aku. Kok malah dibalekne ora njaluk timbuh to? Iki kayak piye lho? Lah wong kayak men iki wis kapusan aku njaluk ibu kok edan. Lah engko lek duit konggone suwek metu, lah duit 20 juta lho, Met. Ki 500 sih lek sik turale uwah kene kono. Mestine kayak men ale mentak arep njaluk duite balik nggone suwek. Lek duite balik kan kok apa awakmu sing gen kowe ngader apa piye kan yo berubah pikiran mesine wong. Ngono lho. Ngono to. Oh to iya. Dadi ya sesuk dibalekne kayak kok nang wong wedok tak pengen jajakne sik engko sanu kayak men piye-piye ngono. Ya untunge iki mang urung tak tukone apa-apa. Mak, lah anu duit sing tanggane kayak men sing 500 ngono anu sik iso dibelanjakne dibalekne engko sanu kayak piye ngono wong e. Alah kaya rengko nasibku ya. Dan ketulo-tulo. Bila dhuwur tuwa ya mentolo. Duwe kanca bendina awor ya mentolo. Iki kok leh ngedem wong sek termasuk kaya bojo piye ya leh ngedem pikirane supaya ora dadi pikirane keluarga. Mergo ngene dik panen nang telek semono kae tanpa gugut tanpa ngletik to. Dik minta ke buru cengkelangan delek. Dik ngene iki panenan semono kae tak entekne dhewe to, dik bojo tanpa roh rasane anak meneh yo blas karo rasane. Dik piye lakonku iki sok. Aku kaya sak ngentenge patiku lek gregepen. Bape rumangsa urip ra iso jenak karo keluarga. Arep yo piye-piye oke panggah dredah isine bendina. Mergo panenan green tak seneng dhewe kok kaya tempat. Wani ora yo kok pake metu getihe. Lara apa ora yo? Aku kok ngerine kono to. Halah status jibet kangen. Wani aku. Tapi yo piye? Cek wani cek ora kok jerumen yo. Iku apa 10 meter yo? Apa 20 meter? Wah, jerune ram. Wani apa ora iki? Walah. Yo ora talah. Tetapi aku kira dosa lek nglakoni ngene iki. Wah, kek jerune rat. Enen 10 meter, 20 meter. Kek prayo metu piye iki engko? Tapi aku rawani sidane wedi karo sing Maha Kuwasa. Mergo kuwi iki dosa. Ya Allah, mati ora krana Allah. Besok mesti nyemplung neraka. Alah sidane aku wis ora sudi-sudi ya, Gusti. Total lambene lah omong kok empuk men. Masane lek duit coba penah. Awas kowe.
Ayo betul. Betul. Oh, apa iki? Menungso ora toto anggepe kok kaya penak golek duit iki. Betul. Oh, dasar menungso kurang ajar. Aku piye iki? Kowe iki menungso apa dipercaya kok iki? Malah kok sem dhewe bukan. Ora ngono lho, Kak. Lah opo kene bocah-bocah bodoh omong. Ya wis tak kei kabeh to. Kae sampe sesuai karo lagu ngapon. Yo. Oh, cek piye terusan aku lek ngene iki wis kok Ini kabeh saiki aku ora trimo. Kene wong-wong kabeh lho. Ayo bocah-bocah jujur kok kae piro? Sik to, Kak. Kok kae piro bocah-bocah? Sik to linggo kene digenahne lah omong ki genah. Ora aku satu sira nyokot kuping kok. Linggo sik. Genahne dhisik aja kate ngene aja kasar-kasar. Ora kasar ke wong dipercaya wong kok modele kaya cah dolanan. Wis to digenahne dhisik aku tak ngomong. Ya wis ngomong aja jal piye? Bocah iki gese ya wis tak dumi kabeh. Ya. Ya to. Heeh. Si Gembos, Jono, Memet, Bendol, kabeh iki wis tak dumi. Saiki jujur lho. Bocah-bocah kok kae piro? Karku kan takon kae 4.000-an. Lah mula kok kae 500-an. Apa kok ngungkap dhewe? Yo jenenge dhewe iki 500 kaya ra gini lho. Wong dipercaya kok sajake kaya Lho wong yo 500 iki DP lho, Kak. DP apa? Paling jar kok sen dhewe kuwi. Ora, ngene lho, gese iki kan gen mubeng dhisik tak dumi 500. Ayo ora percaya lek kowe iki. Sajake lek ama elek kowe. Ora, Ora lek dasare wong jujur ora ngono. lha iki duit ki wis ra nggowo lho, gese duit iki aku ki wis an. Pokoke lantak sesuk rek iso balik sede perkarane. Piye? Iya gitu kita gara iki. Itu yo slot ki marai wong kere tenan. Jalan aku kok goblok men pandangan slot.